Suwuk. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du nduk. Anakku sing ndak tresnani anakku sing setinik-tinik limbuk piye yung nimbali marang aku leren sawetara ya nduk ngono mak. Ingkang baku ya kuwi ngaturake apa wigatine awake dhewe sak kanca. Iya, tinimbalan sowan marak mangarsa ana ing kene. Oh, ngono. Iya. Ora lali ya kuwi kang angka sepisan ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Iya. Kejaba mung ngaturake puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi. Iya. Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa, yang widiwasa. Oh, ngono ya, Mak. Oh iya, Sebabe apa? Sebabe ya mung panjenengane sing wis maringi malimbar kenikmatan wujude kesehatan, becik kesehatan lahir, becik kesehatan batin lho. Oh ngono ya. Mokal tanpa nikmating pangeran ya. Awake dhewe sak kanca kang sarta kabeh para warga masyarakat bisa lek-lekan tirakatan bareng. Oh ngono ya. Aku arep takon karo Biyung, takon babakan apa no? Iki hajate apa, acarane apa? Kok ketok lek regeng, ketok lek gayeng. Aku nyadong dawuh menyang Biyung iki janjane acarane apa? Ngene ya nok piye? Iki acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi hari ulang tahun Partai Nasdem. Hari ulang tahun Partai Nasdem sing kepira? Yang sudah ya kuwi mencapai ke 11 tahun. Oh ngono 11 tahun Partai Nasdem luar biasa. 11 tahun iki angkane 1 karo 1. Dijumlah loro. Loro ki apa mengku werdi? Loro ki sesuai dengan hashtagnya. Apa kuwi? Hashtag iki loro, ya kuwi 1, yaitu adalah merajut kebangsaan, kedua merawat kemanusiaan. Wah iya. Wah ngono mak ya. Wah luar biasa iki mau sing paring dawuh sambutan mau sore uga pirang-pirang mau ana sing kandha, ana sing paring dawuh bengi iki acara Nasdem hari ulang tahun ke 11 tahun, acarane wayangan. Lah iya. Jare mau dawuh mau ingkang winengku kinurmatan wayang iki budaya sing hampir punah sing wis dimoi karo para kalangan muda. Lah iya, sing wis ora menggemari wayang dawuhe mau ngono. Nanging yen miturut aku tiba kosok balen no. Oh ngono. Dadi paring dawuh kaya ngono kuwi mau aku ora trima. Ora trima. Sebab semakin kesini yaitu wayang ndak kira akan semakin lestari dan semakin tetap jaya. Oh ngono. Buktine ora ana janji dan sing bermuluk-muluk. Ya kuwi wayang yang diarani hampir punah. Kuwi dijawab oleh Partai Nasdem. Dijawab langsung oleh Partai Nasdem. Dijawabe melalui bukti dan tindakan nyata. Apa kuwi tindakan nyatane? Yo nanggap wayang, ngono. Oh, nanggap wayang. Iki tindakan suatu bukti nyata. Oh, ngono. Ya kuwi Partai Nasdem sing seneng nguri-nguri kabudayan, khususnya wayang kulit.
Oh, ngono ya, Mak. Dengan adanya Partai Nasdem ulang tahun ke-11 tahun, iki ngadani acara wayangan gelar kelir gantung gong. Miturute biyung iki wis mbuktekake 3 perkara kok nok, 3 perkara. Telung perkara kuwi mau apa wae. Sing angka 1 ya kuwi Partai Nasdem adalah partai yang dekat dengan seni dan budaya. Partai Nasdem adalah partai yang dekat dengan seni dan budaya. Oh ngono. Tresno marang kabudayan kang dadi wujud karakter jati diri bangsa negara Indonesia. Wah, ngono. Dadi awake dhewe iki wong Jawa, awake dhewe iki wong Indonesia. Karaktere wis beda karo wong manca, karo wong luar negeri. Arepa tiru-tiru wong luar negeri, wong pakanane wis beda, irunge wae wis beda. Ayo genah beda sekabehane. Termasuk budayane. Oh ngono. Partai Nasdem telah menjawab ya kuwi karaktere bangsa Indonesia adalah dengan budayanya. Oh ngono ya, Mak. Apa meneh mau pangandikane sambutan mau sore ana sing ngandharake politik Wali Songo. Oh ngono. Wali Songo apa meneh wis terkenal 4 kiblat 5 pancer. Ayo. Yang selalu menebar kedamaian dengan sarana dan media kebudayaan wayang kulit. Oh ngono, Mak. Iya. Kuwi bukti sing pertama, bukti sing kedua, Partai Nasdem kok gelem nanggap wayang ki tegese partai sing dekat dengan rakyat. Kok iso ngarani ngono? Mergo wayang kuwi ya kuwi gerakan kabudayaan sing mengakar rumput. Oh ngono. Diterima di semua kalangan. Oh ngono. Kalangan bawah, kalangan menengah, kalangan atas kabeh nampa wayang. Mergo wayang dhewe kuwi sifate ya fleksibel, sifate luwes. Betul. Oh ngono. Iso nonton wayang bareng, ora bedak-bedake kabeh nonton bareng ning kene, tumplek-blek ana ing kene. Iki wujud kepedulian Partai Nasdem anggone mendekat dengan rakyat. Oh, ngono ya, Mak. Ya. Lah sing ketelu buktine apa Partai Nasdem kok gelem nanggap wayang iki membuktikan apa meneh. Ya sing dadi brandinge Partai Nasdem itu sendiri. Apa kuwi? Ya kuwi Partai Nasdem ki nak akeh-akeh anggotane, kuwi dari kalangan pemuda. Oh, ngono isih nom-nom. Isih seger-seger. Lah iya, mula ki dijumbuhke. Lah iya disumbutke, nanggap wayang, gelar kelir, gantung gong, dalange ya isih nom. Oh, ngono. Sindene isih nom, penabuhe isih nom. Oh, ngono. Tuwek sithik tak pateni, Nduk. Wis ya. Iya, iya. Iya, luar biasa mula ora ana eleke, ora ana rugine. Ha iya. Aku ngaturake patur nuwun terima kasih yang sangat banyak. Oh, ngono. Kanggo sapa wae. Kanggo ya kuwi sing baku, Kang angka 1. Ya kuwi Kak Yogi Dirgantara. Oh ngono. Sing wis ndak anggap kaya Kang Masku dhewe, dudu sapa-sapa, dudu wong liya. Wong liya manjing sedulur ya kaya ngono kuwi, Nduk. Oh iya. Kedua ya kuwi Kak Ratna. Wah iya, sing kepareng rawuh undangane sapa wae. Iki mau sore sing kepareng rawuh dirawuhi Bapak Gunawan Widagdo ingkang mewakili ya kuwi PLT Bupati Nganjuk Bapak Marhen sing ora bisa rawuh merga ana halangan. Lah ya, angka pindho undangane ya kuwi Ketua DPD Partai Nasdem Nganjuk Pak Haji Heri Widianto dan DPW Partai Nasdem Jatim
Kak Misbah. Oh ya, Kak Iswanto, Kak Arani dan semua legislatif. Oh, legislatif Kak Yogi Dirgantara mau. Wah iki mau sore ya wis nemoni awake dhewe jagongan karo awake dhewe. Iya. Ndandim Nganjuk, Kapolres Nganjuk utawa kang mewakili uga kepareng rawuh. Uga kepareng rawuh. Iya. Wah, luar biasa. Disumbutke disumbutke. Ngaturke matur nuwun tanpa upama ya no awake dhewe ngatasé seniman muda isih diparingi ya kuwi ajang utawa kanggo kiprah mengembangkan kreativitas mergo awake dhewe iki ya termasuk putra daerah Kabupaten Nganjuk ini. Oh ngono. Yang juga ikut mempunyai kewajiban ikut andil dalam ya kuwi membangun daerah Kabupaten Nganjuk. Mergo membangun daerah Kabupaten Nganjuk berjuang iki ya dalane maneka warna. Oh ngono. Ana sing lewat politik kaya Kang Masku, Mas Yogi Dirgantara. Yen aku lewat budaya, awake dhewe berjuangi lewat budaya. Kabeh melalui jalannya masing-masing untuk Nganjuk tercinta. Oh ngono. Mau sore uga ana donor darah. Oh ngono. Bekerja sama Nasdem Nganjuk bersama dengan Sobat Anies Baswedan. Wo ngono. Ya, mau wis diadani. Luar biasa. Lah, hebat luar biasa dasare. Wiwit sore mau aku tekan kene nuansane wis sarwa biru. Biru. Biru iki bisa ditiru. Oh, bisa ditiru. Wis cetha ngeglo kang tanpa warana. Lah iya, Partai Nasdem anggone berkiprah ya kuwi restorasi dan perubahan yang menjadi nafas perjuangannya. Wah iya, lan ora lali tansah nguri-nguri kabudayan. Oh ngono mak. Luar biasa ya didongake ya nok. Muga-muga hari ulang tahun yang sudah mencapai umur 11 tahun, ya. Partai Nasdem setelah acara pada malam hari ini semoga dapat semakin jaya selangkah lebih maju dan doa dan harapan semua anggota Partai Nasdem, legislatif DPW Partai, Ketua DPD Partai Nasdem, sing paling dawuh pangandikan mau sore. Harapane muga-muga ning Nganjuk 2024 bisa menang. Oh ngono. Amin amin ya rabbal alamin. Ya dilaras pelok digriming Mbah ben ora kaya pengajian. Ya. Ya. Jebul kae sing ndak anti-anti wus
sekali lagi Mas Bambang. Mengko perkara ya kuwi restorasi Indonesia kang sarta gerakan perubahan apa meneh hashtag merajut kebangsaan merawat kemanusiaan heeh mengko kareben dijlentrehke heeh karo sapa ya kelawan Kang Mas awake dhewe Kang Mas Yogi Dirgantara oh ngono heeh mau yayine kan durung sambutan nek ora kleru. Ya mengko karepen munggah panggung kene guyon gegojekan bareng-bareng. Luar biasa. Iki uga Pak Antok Prapungkajaya. Oh ngono. SEMM Ketua Komisi 3 DPRD Kabupaten Kediri, fraksi Nasdem. Oh ngono. Pareng rawuh. Oh ngono. Luar biasa matur nuwun wis diberkahi. Iki akeh banget kok nok sing kepareng rawuh mangestoni awake dhewe, heeh, ya karo tambah dulur, heeh. Iya, Iki aku di-chatting karo sapa? Karo Mas Agus Dalbo. Iki kanca-kanca pengerawit arep entuk hadiah iki mengko. Pun kula siapne kaos damel panjak 30 kaos lha iki. Entuk kaos 30 kaos. Alpan aja arep-arep, sing awake lemu-lemu aja arep-arep ya. Ya, luar biasa. Yo ngaturake bintang tamu iki sing ditunggu-tunggu kudu lumaku sing dianti-anti kudu dadi bukti. Dik Niken Salindri. Ayo, diaturi jumeneng menyapa para warga masyarakat kang sarta para sentana kang lenggah on ing fraksi Partai Nasdem untuk menghibur dan memeriahkan suasana pada malam hari ini. Oh ngono disepoti. Ayo. Monggo Dik Niken Salindri katuran jumeneng. Ayo, ben saya regeng. Yuk, monggo Dik. Ya.
Wilujeng dalu selamat malam Dik Niken Salindri. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang sing bagus dhewe ndak enek tunggale. Nggih. Bagaimana kabarnya? Bagaimana? Alhamdulillah kabar baik. Alhamdulillah. Bagaimana dengan Dik Niken Salindri? Nggih, alhamdulillah pangestune Mas, sae sekeluarga. Amin. Kok ketoke jenengan kok kados lemes ngoten niku to, Mas? Mboten lemes niki semangat kok niki. Oh, semangat nggih. Kok Semangat, ketoke kok. radi-radi sakit ngono? Mboten Oh, sakit. mboten. Ora. Lah kok pucet, Mas? Ora. Oh, mboten nggih. Ora Nggih, pucet. alhamdulillah saged sowan teng pundi niki? Loh. Warujayeng. Heeh. Nggih, teng Warujayeng dalam rangka acara Partai Nasdem Nasdem. yang ke-11 tahun. Hari ulang tahun. Nah, niki 11 tahun niku artinya Apa, Nek? kawelasan. Wow, 11. 11 ki artine? Kawelasan. Oh. Nggih, mugi-mugi kagem Partai Nasdem angsal kawelasan saking Gusti Allah. Terus diparingi welas asih saking Gusti Allah, tambah jaya, tambah gede, tambah sembarangi. Amin. Amin. Heeh. Alhamdulillah seneng banget oh Dik Seneng Niken. banget Mas, niki Iki- sing mirsani nggih kuwatah bapak-bapak. Amin. Nah, acarane dasare ya wiwit tahun winginane Nggih. dan tahun iki selalu ada peningkatan. Nah, Tahun nggih. lalu adanya pandemi Covid-19, Partai Nasdem uga nanggap wayang melalui virtual. Nggih. Dulu kan jenengan nggih Oh, ikut jin, andil derek. memeriahkan. Teng Sanggar Astabrata. Nggih. Nggih. Nah, Terus? sakniki keadaan pun normal digelar secara langsung. Oh, nggih, riyen nggih kula nate niki dangdutan. Oh, nggih. Teng mriki nggih. Oh, nggih. Nggih. Nggih acarane kalih- Partai Nasdem. Iya, kayake. Oh, nggih kok kayake. Aku dhewe ya lali, pokoknya tahu kok Mas. Heeh. Ngaturke Ya. panuwun, terima kasih. Nggih, matur suwun kagem sinten Mas? Mas Yogi Dirganlara Oh, nggih. masuk pun lali. Mm-mm. Oh, nggih siap. Oh, sampun saliman kok kali. Oh, sampun. Nggih. Mm. Tiange niku to? Nggih, yang berkacamata. Sing Mm-mm. kathah ya Mas sing berkacamata. Isi timur kok piyayine. Oh, tasik timur. Ah. Oh, nggih siap. Nggih matur suwun kagem Mas Yogi. Mbak Mas Yogi Mas Dirgantara. Yogi sehat selalu panjang umur, terus rezekine kathah barokah. Amin. Amin. Wah, iki nuansane biru ketok semangat muda. Iya, Nah, biru. luar biasa. Ayo Dik Niken pengen ngaturke apa? Heeh. Tak aturi nembang sepisan dhisik, mengko sadurunge Mas Yogi diaturi munggah Oh, ana ing ngaten. panggung. Nggih, cocok. Heeh, bawa apa sik sing nganggo bawa, mengko ditibake langgam apa. Monggo kersa dibawani riyin. Langsung sing kasar mawon nggih, Mas. Lho, nganggo bawa, nganggo bawa. Nggih, bawa belambiangan mawon. Oh, ngaten nggih. Manut, monggo. Sak mardikane penggalih. Ya, Ya. Monggo. Mampiat mayane man suwarane gandeng belam biar Modiar we, ayo. buayamu lho kan dia Tanggapan menceleng-celeng. apa? Mas ora lemas. Mas, aku ki ora guyon. Ya, iya Mbak. Ayo, selamat ya. Selamat ya. Selamat, oke.
Kaya ngapa serapate? Sarunge dicepak. Sekali lagi Mas Mbak. Matur nuwun. Nggih, makasih. Mas, sarunge Mas, sarunge. Sarunge keri. Nggih, sampun Mas Akbar. Sampun istirahat dulu dek niki anu, kanca gete kaya wong jaranan gitu. Ayo. Mbak Yula. Heeh. Jumeneng yuk, jumeneng. Heeh, spoti yuk. Heeh. Spoti. Ceko. Yup. Asik. Yuk. Oke. Wilujeng dalu selamat malam. Wilujeng dalu Mas Dalang. Oke, iki durung nate ketemu aku. Nggih. Mula ora ana salahe perkenalan. Namanya siapa? Nama Nggih. lengkap. Nami kula Yolanda. Yolanda, nama lengkap. Yolanda Stefani. Wala, Yolanda Stefani. Nembang Mbak Yola. Nggih. Pun merdeka mawon, gamelan apa musik bebas. Nggih. Sing nyemek-nyemek riyen mawon. Oh. Jele. Semester pira to Ki Sri? Semester 7. Oh. Lagi itu. Roket biyen wis entek. Yo, ayo. Nebang napa? Nyuwun tindinganipun pelok 6. Dibawani niki. Nggih. Oke, siap. Wah, pelok 6, Mbah Tarkun. Waduh. Wes. Mangga pengen ngerti suarane. Sanadyan ta tangkep bumi prasetyanku
lan Mas kang gemesake. Cucu. Alah. Yakti pengen tak tebang ning kakungmu tan lila Yakti pengen tak tembung ning kakungmu mesti ora lila. Terus Kandak kepang grahita angel nggonku mos yen rina banget nang gana ganti yayi sambung kumo sambung wanci dalu. wanci ratri karya usada Oke. Yuk. sing gedhe banget peremu kang mas bapujanku jejak tong hatiku sambungku mengwanci dalu
Lestarine, HP pirantine. Lanjut. Mendah baya yen tasita urip lan ngendika mesti bagya malya jar lair putri Celestia kang bisa Yuk. nyuara nika kang wis rena. Masuk dangdut slow, Mas Bambang. Oh. Yuk. Mendah baya yen tasita urip lan ngendika mesti bagya. Yo, disaut Mas Bambang. Bali intro. Jar lair putri Celestia kang bisa nyuara nika kang wis rena. Terima kasih. Nah, Mbak Yola. Terakhir ya, Mbak Sri, Mbak Enggar, Dek Petrisha, jumeneng bareng. Yuk, disepoti, yuk. Mangga kersa, ayo sing kira kompak apa? Hah? Ninggal katresnan. Oh, ninggal katresnan. Oke, cocok. Ya, nggo penutup ning limbukan mengko ditutuk neneh, gayeng neneh goro-goro. Oke, Yuk ninggal katresnan. Yuk.
Oke. Perkara lagu-lagu lan gegoyonan bisa ditutokake ning paret sanga ya nok ngono ya Mak. Oh ngono. Ya grimingane pelot Batar Kun. Ya nutuke lakon. Lakone dawa. Heeh, Pandhawa Darma Wirata Parwa. Ya. Sawise sesaji marang Bendara, ayo tak derekke yung. Kuku sing tupa kumelun mangantar selaning krana sumarba arom kandanya kandanya sasmita jati sasmita wang siteng dewa
bumi gunjing langit kelap-kelap katon leregincanging alis risang maweh gandrung ana podi bilawa mlayu-mlayu gawe kaget Salindri aku dioyak-oyak kincaka ora sudi aku ngladeni wong nista kaya ngono kae kewajibanku dadi jago wis rampung malah botoe nesu yen pancen kowe bakal mundur utawa sumingkir mlebu pasar gedhe Wirata wae Bilawa ya yen pancen kaya mangkono Amuk swara mrata jaya mrata gerebutan aku sayuda mara saketi wuri ampyanku wong jelo rebutan kaya menjangan mati ayo tandingana iki batih kincaka rupa saanane wong Wirata maju bareng kroyokan aku ora-orane iki grek wuluku sak lomba merga kabeh mau lho iki sapa iki cuantik kayak ngene iki. Sapa no? Jenengmu lho sapa? Weh, ngene iki lho, enek wong wedok guyune iki semu ingah-ingih ngene iki. Marai gregeten aku ngene iki, Inggih. Paduka ndangu dhateng jasad kula. Kula abdinipun Dewi Utari nami kula pun Salindri. Lah dalah kowe sing tak goleki. Hei, hei, hei. Salindri ing atase kowe mung batur ning ayumu wis brebeki jagat Wirata kabeh nom-noman sak Wirata padha ngleng-leng bingleng hang lelamong kedanan karo kowe. Klebu patih kincaka rupa iki. Mula kang mangkono Salindri lerena anggonmu dadi bature Utari. Tak pondonganing Kadipaten Kincapura kowe ora bakal tiba aning parang curi nanging bakal tumibeng aning kasur babut cintaku sayangku senukku empel lambene tipis
ning dhuwure ana brengose tipis. Ndahne nek dicokot iso muni mak. Wah. Aku moh ngono kuwi. Merga ana paribasan. Salindri.